Anggut pilih lah no. Tak lengisan gue mau. Luwe. Enak luwe ya, mau tak mati gue. Kene santai kok ndak. Wah, ganti dong. Aman iki. Ndak tekan gontas kono lho iki. Apa iki? Angkat bensinmu.
arep balapan. Rasa tau kuri lho, kira-kira anu ngono wae pas-pas wae golek kayu kae. Jajan bakso wae pas-pas. Rasa diukuri. Anu kayu wae depani plek ngono. Iki kayu kan gur jrok-jrok. Gitu.